Mas Gareng, Lajeng dalu Mbak Limbo. sehat kali niki? Alhamdulillah sehat. Sehat waras. Waras wiris. Komentar Anda tentang pagelaran wayang kulit malam ini. Sing penting wayangan terus Nun? lancar. Petonane Pak Manto nanging niki dalu niki kok rada aras-aras. Sebabe napa? Ora dikono dandan. Ujunge Gareng ngeyel ya ngono kuwi kok. Aku lha niku entuk dawuh Nggih. yen Pak Carik. Pak Carik dihitung. Pak sinten? Pak Carik dihitung. Oh Mbah Glintung. Kuwi cedak ana Pak Manto terus. Pokoke petonan kuwi dikon ora dikon dandano. Lah terus maksudnya napa nih maksudnya? Dandan pokoke wis dikon ora kono ora sangar duit. Sangoni ora sangoni moro. Moro. Pokoke dandan. Ora Pak Manto tegel ora nyangon. Wah niku awan niku kaya napa pulo. Pripun? Kitae jam 11 niku. Nggih. Ring. Sokuwi. Ada aku mantri bang. Saya iki kan dikane pun batas pensuran. Wah dipane Mas Janto sing ngebel. Nggih. Konten memori niku. Kenapa bos? Kok bengi apa play? Play bos. Ampun Pak Manto siap. Apunten Pak Manto kula tetek niki. Soalnya sing dawuhi Nggih. Dalu niki Gusti Benawa rawuh Mas Gareng. Gusti Benawa rawuh. Pak Agus rawuh. Ketua Komite Seni Budaya Nusantara Jawa Tengah ya rawuh. Terus Pak Haryono, Direktur Bank Daerah Karanganyar rawuh. Pak Kepala Desa rawuh. Terus kayak konco-konco fungsionaris PDI Perjuangan Kabupaten Karanganyar sing ana nggon ngemperan kaya ya rawuh. Lah niki lumpuk saking niki Dinas Peternakan nggih rawuh. Sinten? Pak Ratno Ndok. Napa niku? Niku tanggoku lho. Oh, niku sering rawuh nika pagelaran wayang kulit anu wetonanipun Bapak Manto. Nika tanggoku lho Pak niku, Pak. Nggih. Mas Gareng, wonten Pak Eka jenengan aturi jumen.
Aja ngrembug arisan. Mangga Mbak Eka saking Kebumen. Ya. Sing ngomong kok Kebumen sapa? Piye? Kan mringo ngono kuwi. Oh, wis pindah. Oh. Nggih. Pindah. Kadang Kebumen mboten diakoni pindah wonten Ringo. Lah niku ya wargane Pak Manto. Oh iya. Pak Manto ku ya kancane bojoku dhisik. Dadi sing ngajari nakal ya Pak Manto. Iya. Iya karena dhisik almarhum itu kan juga DPRD, juga dari PDIP juga. Oh iya. Bersama berjuang bersama beliau. Yo dalan. Aku tau melu. Apa wes? Lah melu sisan. Melu sisan kono. Aku alamate urung paten. Dalu Mbak Ika. Iki aku lho dalu, Mbak Yu Canggih. Sehat malam ini? Sehat walafiat. Nama kok mundak seger iki jamune sapa? Anu jamune apa? Jamune iki yo genah to ya. Sehat terus. Mbak Eka, komentar Anda malam hari ini? Niku kula boten sah komentar mawon. Karena apa? Pak Sumanto itu tidak patut untuk dikomentari. Sebabnya nopo? Luar biasa, mong jempol ngeten iki wis luar biasa. Film ngrangkul kanca-kanca seniman. Dadi Iki ora mung urip-urip ning yo nguri-uri. Tur yo murup-murup seniman. Murup-murup. oh dadi Pak Manto ki yen kanggomu rasa komentar ya kuwi pom bensin. Lah, apa bensin piro? Pasti pas. Nggih. Pasti pas. Nggih. Monggo Mas Gareng. Dinaturaken tembangan ingkang jemburan swasana. Mbak Ika diaturi nembang. Senengane apa? Asal usulmu sangka Kebumen. Sangka Kebumen. Ciri kasih. Ciri kasih Kebumen. Apa nang kene? Yo kok sing kok gajah ngetokne ngono ngetokne ranggone iki aja ora penak. Ngetokne iki kudu eneng nggon-nggonane. Eneng nggone. Lah ya, ora percaya teko karo Gusti Benawa. Nggih, Di. Lah iya. Ayo, Jadi arep ngetokne kudu ngerti nggone. kudu ngerti nggone. Gustine wis ora iso ngetokne kok. Tenane, napa nggih, Di? Waduh. Wis jajah wis. Wis ngukur. Nyuwun pelok 6 memang. Lah jarang ngabeh iki. Wah iki kerabuan saking STSI Sinten? Cakil Fan Club. Nggih, kok cakil fans club. Hah? Cakil fans club. Iki bogi ya teko. Oh. Ngene le. Kowe engko joget to. Tak hadiahi jam Rolex. Pelok 6. Nggih, monggo Mbak. Wong bagus ingsun Bagus ngono ya wis mbok alembono lagi iki lho. bagus apa lho kamu ngono bagus Enek iki. Mas Gareng, aku mau wis diweling karo tukang sound system. Kepiye? Mikmu ki aja mbok war karo kancane ndak ngegron. Tapi Santai wae. nang apa? Iki tak war iki ya wis ora iso jagongan. Ora iso jagongan. Lah iki ndase ning dhuwur kok aku ning. Iki mau pacar-pacaran. Apa kaya? Tur wis sepuh. Wis sepuh. Gur gila-gila. Gareng sepuh. Kok ya omong sing penak to, Pak. Lha piye? Sepuh. Sing rawuh iki sepuh ya unggul aku kan. Yo saora-orane iki golongan seniman anggur lak penak di rumah. Anggur iki napa? Anggur ki tegese piye? Orang tua. Asmaraku. Bisa ijen kok nyelat langsung. Kan bisa. Mantap pengen. Lancar, lagi lancar. Aku seneng. Kamu nih Pak Manto pengen ngerti lah. Pak Manto ke piyayine wis menep. Ayo mana kowe wong kepengin apa ora itu? Wong kepengin Pak lho. Lah, Pak, sekeca Pak. Sik Ora ngelak. Sik iki apa to, Ren? Apa? Sik. Sik. Lah iki apa iki?
Lah, Oh. apa iki? Kendari. Jahe nesu. Anu ya kok manusia isu no ya. Mas Gareng. Mungkin gay pupu ning ngene kok kiwatan griming. Ana dawuh, Mas. Mbak Ika niku diurip-urip genajek nang karanganyar. Heeh, ojo mbok tol omahmu. Heeh, aja nganti pindah saka Ojo karanganyar. pindah kok karangannya. Ora, justru aku neng karangannya tuh merasakan ketentraman yang luar biasa. Kenapa? Karena saya bisa menghidupkan kesenian lewat wani tombol. Wani tombok nanti saiki mung kowe iso duwe joglo ning delingan ya. Nggih. Kowe delingan aku ngerti ngepas. Daerah nanti kan jenengan Gayam dong. gayam tombol. Wah Alah. niki joglone jati asli, Bos. Nggih. Kula gawe joglo tak jenenge Apa? joglo Janaka Angon Sengsi. Apa kuwi? Janaka Angon Heeh. kayu niki Janaka Jati Heeh. Nangka Akasia Kasih air barang. Sengon Jangan Sengsi sengsi apa? kurang tak tambahi seng karo wesi. Ya, terus. Asmaraku tan bisa son palangi Nek pancen Gareng wis senior iki tembang iki jenenge tembang apa? Niki pelem Ah iya tembang apa kok kowe belum tak anteni tak apa iki? pangkul Pangkul apa? ngenteni ngenteni sapa? ngenteni jawaban ini mau bener apa Digelang andil iki. Bos Wis ngene digoleki dhewe. wong kaya wong kene iki dandan wayang iki iso ana kumurane kaya kowe Iya. pengira ya biro yo mosak masih Kamu sak nase piro? Lakopat. kasih biro kono ki palana ki jenang lali kagulane Wis ora apa-apa. jenang nggo bal-balan Sing penting kuwi para pinisipo iki krasa rawuh kuwi wis bungahi, wis seneng pokoke. lara ngetan luar Lah ya bener sih nek blarenge kan lho kena angin kok. Terus ora sikra wis Karanganyar iki rumangsa entuk kanugrahan. itu kanugrahan Mbak Eka kersa omah-omah nang Karanganyar, Mbak Rini, Mbak Laras wis nugroho karo Karanganyar. wah dalam program Mulai aku ki jane iki rada piye ngono anggere hari jadi kae jejer sinden ta 100 pira. Ki sing asli sinden ora genep 20. Ngono lho. lah wong rewang-rewang didandani Entek-entek dhuwit. lupukne ketemu seserawung adi lupukne Mbok kaya Pak Manto kuwi timbang ngono kae nggo nanggap wayang sak Kabupaten Karanganyar kaya mbiyen kae. Ngono danane iki rata. Terus mungkin programannya nggih Pak Manto nah, kurang nggih dalam wayangan yang rambut dagelan. Iki dalam kerusuhan nek kowe iki. pripun Pak Wayangan rambut dagelan. Pak, leres niku, leres. program itu dipun pending riyin mangga. Supaya dagelan katut dipun itu kudu dimusarane Pak. Kados Pak Manto ki ora mung nguri-uri urip-urip. Iya. Nyatane ngentas kemiskinan. Lho kok iso? Sampai kemiskinan. Aku jadi sesuk bingung. Bingung piye? Nah iki suwan nang kene lah ya terus atiku padang. Lah rumah samu ning kene iki bayaran. Lho, aku ora ngarep-arep. Aku artinya nang ati, aku ora punya omong. Lah iya kok polane ngono kuwi ning kene iki istilahe apa ning kene iki awake dhewe iki padha nguri-uri karo urip-urip aja mung Pak Manto tok. Nek Pak Manto terus kon urun terus ya mesane. Saiki garek para senimane aja mung apa-apa sithik duit, apa-apa sithik duit. Saiki garek labuh-labuh piye? Awakmu iso nyambut gawe saka kesenian. Yo genti awakmu menyuguhkan untuk kebudayaan kita ngono lho. Nah, ngono lho. Ajar. No. Aku
Aku saya ganti Pak Manto gelar wayang tak kandhani. Apa? Tak pangane daerah. Ya terus iki jenenge pangkur nyamar emas. Apa-apa nyukuh wong kene butuh suguhan. Loh, suguhan kita saling mendukung juga. Aku lagi mendukung kok, Mbak. Orang-orang kok kaya ngopo aku berpartisipasi. Ada dagelan ora dikon bose nyatanya aku yo. Yo, luar biasa. Jadi kok mulaimu yo nderekke ngono kuwi. Rasa dadak pamitan karo Pak Manto los ngono lho dadi wong sing los. Santai bae. Piye? Aku bintang tamu 5 tahun kepungkur. Iya. Iki alam iki aku alhamdulillah. Lah ngopo? Bintang tamu di papat kol pikok. Kapan? Mau awur kok kandok. Aku iki kanthi gumun. Aja disate terbuka Pak. Apa kuwi babon. Melu seneng aku. Pak Manto perjuangane prosesnya sampean wis ngerti lah lagi iki. Iya. Prosesnya Pak Manto dhewe rekasane iki piye ora ngerti. Lah kowe kaya ngerti? Lho. Piye kowe ngerti? Ku kok coplek jaman rekosone. Zaman rekoso saiki Pak Manto wis mulya. Alhamdulillah. Lah kok kowe jek rekoso? Nasib iki nggone dhewe-dhewe. Aku ya ana pancen tumbale kuwi kok. Yen kaya Pak Manto kowe kantuk wahyu utawa gulung. Aku keterima. Iya. Kepomo, keterima kepomo. Aku iki kepengin. Padahal sing ngeten Mas Joko Kandir kalung sarung. Metu ning orjen ning wayangan. Sapa? Pak Manto. Kelanganane Pak Manto senek apa lho? Sugiani. Apa? Kacang godhog. Lah mosok wong kacang godhog. Wong wis wong iki ora leren ngono kuwi, Pak. Coto, Pak. Enak reng was. Ini turane mang gowo sisan. Terus Pak Ika. Saru. Sinden pamer. Napa kok pamer? Mbok yo nyekel niki salah siji wae. Wah, loro. Kali-kali anyar loro. Berarti ra ndudake iki lho, sasi poso ngene iki ciutuh. Oh, ciutuh. Iki bertak sepoke. Wah, upamane kalunge anyar lho ya mesti kalau ana jari anyar kok ya. Bawa dileke. Lam tilam amung sira kang son hantu. Ye suarane piye rek? Sae kok. Umpama kuwi dadi bojomu lho rasamu piye? Tak dol. Kok malah tinggal. Aduh suarane bareng dalang ono tinggal. Sapa sing ngersane suarane senemane sing ngendengan sugih serawung muga-muga rezekine jembar, rezekine sempulur. Wong banget urip kok guru ngedol kayane bojo. Ayo sing payu dene iki liyane ora payu. Katelasi aku gumun sampane ngagem apa wae busanane kok ya pantes, patut. Lah kok dene iki lahire kalung khusus. Si sapa? Khusus tete. Aku dene ya jarene mamahku ki. Mamah. Kalung lahir kalung khusus. Khusus sapa? Khusus buntu. Oh iya. Saya kan untuk mau loh, liyane iki lho. Selilitan ki mau do mangan daging pitik ku selilitan batang tikus ora. Kowe aja Lah kowe
Saorane wong lanang iki gampang ngompong. Oh ngono. Soale ngerti ora? Piye? Bayi lanang karo bayi wedok. Lah apa bayi lanang karo bayi? Bayi wedok ki 2 tahun iso disape. Iya. Lah bayi lanang. Bayi lanang ki kan tekan tuwek ngene iki iso disape mulane undune entek. Apa iya? Jo. Masa ta iya? Ayo wong lanang karo wedok ki sabar ndi? Ya dina sabar wong wedok. Ah, sabar wong lanang. Lah iso. Sabar wong lanang. Kok iso? Para minasis ngendika. Dik sing sabar, ususe sing dawa lho. Ususe sing dawa. Wong sing duwe usus dawa kuwi sabar. Ususmu tekan ndi lho? Usus kowe tekan jaba. Usus kuwi ya ning jero wak tenan nek usus kene jaba. Ususku tekan jaba. Ya oke. Tak butut kae ya. Lah nek kan arep sabar sing wong lanang tetep aja rasa wong wedok. Kok iso? Ya iso wae wong wedok nyatane apa nggawa gunung loro wae diangkat dhewe wani. Kuat iso rasa. Wong lanang gur nggawa ndok loro jare wangi manuk. Lah iya. Lah iya. Wong wedok rasane nggawa gunung loro lho didadani dhewe. ora sadewa. Ora sah nggo tangan iso. Wong lanang Iso. Ya ora Gusti Benawa nggih mboten. Gusti Benawa apal. yen wong lanang Wong lanang nggawa ndok loro jare wangi manuk. kowe sing ngewangi ora manuk tok. Lha apa? Sak susuwe. Ora terus baik kan wis takoni karo Gusti Benawa apa ya Apa liyane Gusti? Nek Gusti Benawa ketoke apal. Ngerti. Jamu mboten ngriki tapi. Nggih. Pun kemlu wonten 10 taun mboten dereng-dereng. Wis ora pengen mayak. Oh, kok wis turah Surah. sing gelem mayang itu berarti Ora pati turah. ada kekurangan. Eko baya yen tu mati. Tembangipun apa Mbak Ika? Kayuyun. Kayuyun. Das. Rina wengi tanpa nendra. Wong kayuyun kang gawe wewangun. Yen sira kajian aku mesti sarine ampung sira nang sananku rina wengi mancing jroning ati wong bagus rasa kangen kang makatonake Iya. Barang ini digarap, ini langgam sik mat-matan. Terus itu digarap seragenan rotok punya. ya Janji adalah hutang. Kok Mas Ivan kok tak konjokin rakitan sedilok hadiah jam rolek. hajan Saya pengene. cuma itu orang ngerti rasa jroning impen Namane kencenge. Bingung
Mas apa Mas asmane sapa? Mas Ivan. Mas Ivan, kok Mas aku ora kowe gila to, Reng? Hah? Ora kowe kaya gila ngono to? Gila. Lah piye? Anu tang. Ya pokoknya ngopo muga dadi dalang sing muncul ae bahwa Amin. iso lah. Ora iki tak tari kok. Mas Ivan malam setu wayangan, nggih Pak. Niku jadwale jane wingi, wulan wingi terus gandeng kegiatane kathah. Terus mundur niki. Wah, aku jane pamane ora dadi dalang wayang kulit dadi wayang wong. Sip. Ya ampun. Bar niki mriki kula paksa melih, Mas Ivan melih. Oh nggih. Ngoten. Kowe pamane kakon wayang wong lu cakil. Kok iso cakil? Ora sadar butuh pasangan. Lanjut. Aja ndlembe Luar biasa. Kesane rata Gusti diaturi terus Pak Agus Waryanto. Pak Gus, Walah, iku piye to diaturi Mas? Monggo Gusti, Gus. tetep mentara.